Janda mise are tahun baru kok. Ambone. Tahun baru kelambi baru ngono lho, Mbah. Tahun baru mak dondo mitok. Wong jenenge tahun baru kuwi sembarang ora kudu harus baru lho, Nduk. Sing penting iso ngoreksi apa kesalahan-kesalahan di tahun yang lalu agar kita lebih maju lagi untuk tahun yang baru ini. Kaya awakmu sithik-sithik tuku klambi, sithik-sithik tuku klambi. Pancen nom-noman saiki wis ngono kuwi. Ora ngerti kebutuhan blas. Sithik-sithik tuku klambi. Berarti klambi iki tak balekne wae lek ngono, Mbah. Loh, iki nukokne aku nggih. Iya, tapi sampean lek ora purun ya tak balekne wae. Eh, kok setok. Ih, mature mau jene ra purun. Mau lek muni, ora kaya awakmu, sithik-sithik tuku klambi, sithik-sithik tuku klambi. Ya lek tuku kan eman to, Nuk. Tapi lek kowe kan ya mubadir lek tak tolak.